Ngerti to nduk kaya apa nduk? Kates, Mas. Kates. Nggih. Kates kae saka tembunge ka karo tes. Nggih. Kaki karepmu aja nganti mandeg, tes ki tegese apa wae sing dilakoni kudu dites dhisik. Aja kemrungsung, grusak-grusu keburu nafsu. Oh, layaknya jenengan tukang ngetes to, Mas. Lah ya kuwi. Mula kabeh kudu dites dhisik. Kowe kudu siap arep dites. Ngono. Dadi kuwi sik kates, Nduk. Kowe ngerti sebelahe kae ngarepe apa, Nduk? Jagung. Jagung. Jaganen atimu aja nganti bingung. Mula awake dhewe wong beblayan kaya Mas Heru karo Mbak Pina, kuwi dijogati aja nganti bingung, aja noleh nengen, aja noleh ngiwa, sawangan ning ngarep aja nyawang buri. Kados panjenengan nggih. Kaya Mas. ngono diajeng. Ngono. Yen kowe tak yen kowe tak ibaratne paralon, Nduk. Hah? Paralon. Dadi wetengmu gedhi tak cepaki sapi teng sing ombo. Ya toh, mesti elek kowe ra. Lah bojomu kok pokoke sapi tek. Paralon iki saka ati paki paringana tresnamu lan tresnaku tetep nyawiji. Ra ki tegese ra ana wanita sing tak tresnani kejaba mung kowe. Lon ki lon. Kowe ben bengi mesti tak keloni. Lon ki alon-alon. Dadi aja gemrungsung tetep alon-alon pembina rumah tangga ya, Nduk ya. Oh, ngono ya, Mas. Ya, wah gawedi. Mas, demen palaku ngono ya. Palaku. Demen palaku. Lah mau lho, tok ayu malah demen aku. Kowe iki jane wong wedok wong mantol ya akeh. Lah aku demen kok. Ya demen tapi aja nginang-ngene. Lah wong sing wedok agresif kok Kan bojone kan. Bojo ya Mas Minto. Bojone kan agresif. bojo ya bojo tapi gerakmu ki aja kaya ngono iki kaya bar ngombe jamu galen ngosek kowe iki. Piye ngene? Nah ngono lho. Mingkup. Alah kon tetep kempitnya apa jane lho. Nyapa? Lah piye? Wis biasa ngono. Kowe ra iso mingkup wong pupune gegeden kok iso. Kok kon mingkup ya Dik ya. Niki lho Mas Minto. Bocah niku sing klasik niku nggih ngeten niki. Klasik niki. Klasik kaya motor ae. Lho, kepiye to sam wong ki luwih becik. Klasik bojomu lek bojoku iki herek. Kok erek kepiye to? Kenapane kudu blok. Bojoku alus badhe dahar napa Mas Jo Klitik menika sampun cemawis badhe ngersakaken sirah monggo. Alus bojoku. Penake bojoku ngeten iki lho Pak Minto. Sing rada kasar. Napa? Kowe golek alus lek pas mangan. Kon nyontoni iki kasare bojone coba. Bojoku lho kasar. Kowe lek golek bojo alus nun sewu. Kowe lek pas ning Surabaya ning kota besar nyabrang malah bahaya. Penak bojo sing kasar ngene iki. Piye? Lho, ayo Mas kalau dalane sepi kiwa tengen sepi. Ayo kita nyabrang, nih. Penak. Bojo halus ayo bahaya. Piye? Kaya ngapa? Tengen lho, enek pickup. Aduh, lho mlaku klunu urung teko nggon tabrak pickup boko kowe. Ya ta, nek seneng karo dulur ngeten. Iya. Lho nek sok lairne Nyawa? alus bojoku timbang bojomu. Lah ya apa? Lah iki sok nek umpama nuntun putune, ayo nduk istighfar, nduk nyebut asmaning Gusti. Kuwi lho, cirahe jabang bayi wis ketok tungul-tungul, nampil napas, ngunjal ambekan. Kuwi lho nduk alus metu punang jabang bayi gangsar. Kasar. Ayo lah nek bojomu kasar piye? Ndang kokok, ngono piye kowe? Aku lho wis molo-molo kuwi lho. Lah golek Mas kuwi Pak Minto. Jajal Mas tanggomu kobongan. Piye? Lho, lha penak bojoku. Kalau omahe Pak Minto kobongan, ayo kita golek banyu. Ndang disiram grujuk-grujuk yang mampet. Kena bojomu lho. Piye, Mas? Lho. Apa kayak kedul. Ora enak ya. Urung teko nggon omahe entek. Wis ra gagas, Mas.